jajal bukan? Iya no, cah kene kok. Cah kene omahe iki omahe iki apa? Cah kene yo ngono kuwi lah. Tuku tombak klambi ae. Wah, apik banget. Kok tak delok. Tak testimonine jajal. Lah, dapat tombak. Ya ape iki dienggo pepergian, nek ape mudik ngono kae. Ujaremu buang ape sasi ngarep ape mudik ngono ning Semarang ya gawe iki ya patut. Ngono ae jajal. Sak set iki wala, apik mah bahane gek yo walus. Bahane alus gan rawang. Bahane iki rayon Royal Premium po gitu lho to. Kayak antep apet anyep sisan. Kayak lembut ra ning kene ning dijenenge ning kulit sumpah. Ngerti ki iki kasih ono langgananku lho jere rak nutuku ki. Nang nutuku ning iki. Mikir awake dhewe. Bojone ra tau klambi gak dipikir. Ora apa-apa, sepenting udut pikiranmu. Yo wis. Masa ngapain ra apa-apa, kowar-kowar yo ben penting iso udut. Entar telur udutmu ki lho, sesasi lho 500.000. Mbok tukokno iki lho 10. Lah